cengkler. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Keluarga Desa Sumina lo pemirsa. Selamat siang. Gimana nih pemirsa? Mau cerita ini kuwi pemirsa. Mbah Raji kuwi iki nyeluk molang pemirsa. Adol sapi. Ndek iki merasa gemrongsong polahe dhewe mergo enek mendung ora duwe pakan gugup ngarit to awake dienggo grusa-grusu sithik kuwi awake dhewe rada anu wong dadak pemirsa kuwi mamang iki sadurunge kuwi iki tak kongkon nyeluk molang ki moh anggite jenenge menungso pemirsa yo pengen anu ijek ber modot ngono wonge kuwi diceluk dhewe dadak anek molang ceritane ngono. Iki ceritane pemirsa ya pancen gak tak syuting ya ngono kuwi. Sapene iki kedadean tenan dituku molang cabean pemirsa. Aku ya ape sutah wong mamange tak kongkon nyeluk ki ora diceluk. Jebule ya ndara merasa kabotan dhewe lah awake rada gemeter ngono. Lah iya ya ngono awake sareh ki ya njaluk neh pedet ya aku ya kan dheweke pemirsa ya aku ya gak meksa iki ya ceritane pemirsa pancen ora tak syuting apa ki jenenge ditawakno 13 payune pemirsa wong jenenge molang ki ya sekaligus ora dinyang ya tetep dinyang wong jenenge wong tuku-tuku nyenyange 12 bolong. Terus Mbah Raji ya ndak wong tawar-tawar ki ya tetep ya dinyang paman ya tawa ya dinyang wong kedadeane kuwi. Terus Mbah Raji medun 12,5. Sing molange njangkepi 12, mamange 12,5. Terus rada suwe jenenge wong ki ya rembukan wong molang ki ya wong loro karo kene lho tanggaku ya mulang tapi sing asli sing nuku wong cabean. Terus Mbah Raji ki bungkreng 12,5 ijek dinyang neh diundhaki sithik pemirsa wis piye neh wong wis suwe awake ya ki wis kabotan diundhaki saithik 12 punjul 150.000 ya wis tekno jebret ndengi digawa awan-awan wong esuk Mbah Raji yo nglayat enek wong meninggal kene tanggaku etan RT 1 digawa awan pemirsa apa ki jenenge anggitku ki tak nglereni sik udan-udan ndeke menteleng golek ngono ya wis ya budal kimang dinane alhamdulillah apik Jumat wage saiki karek engko karek oleh apa ora ngono ya iki kan cuma critane lho tak dudono tenan nggone sapine wis ora enek aku ki ya karek wong lanang makne ki ora mentelo nek tuku neh gak apa tak cilikno ngono pemirsa ya wis wong tenagane ya ndeke makne saiki nek kon manas ngarit wis makne ora sanggup makne padha kepanasan ku ya gemeter sambil mbah-mbah makne seperti biasa tak dudono kandhange sapi ora enek wong tare didol kok njaluk enek lho kosong wis diruwesi ndek iki gara-gara kuwi lho enek mendung pemirsa, mendung gugup ngarit nete-nete teko omah gemeter. Lho wis sareh. Awak gak kena apa-apa. Berubah didol, lah ya kuwi mang tak baleni neh. Didol. Moro mulange teko. Ya wis dadi dhuwit. Golek cirine ya golek. Mangke yo anu pemirsa 9 juta luwih saithik jalane yo ngono yo luwih sithik-sithik yo ngono kuwi luwihane nggo opor ya nggo
cekelan makni tuwek karo Mbah Ji ngono pemirsa. Wong nek wis tuwek ki ya kudu cekelan dhuwit. Mangan rak mangan dikek Mbak Deni jenenge menungso ki engko kudu mangan apa-apa. Kok kadang-kadang ki awake kena ngene kudu mangan lontong sambel kek, kudu mangan bakso. Ngono. Nek duwe dhuwit dhewe kan ya ayem sithik-sithik ngono kuwi pemirsa. Ki critane. Ya ora critane ya tenan cumake apa ki jenenge ngundang molang ora tak syuting ta ya kok ya bukane rahasia dodolan rahasia iki tak critakno kok nek makne iki ora nganggo rahasia-rahasianan ngono nek luwih saithik ya dienggo apa le bar ayem makne iki nek duwe sithik-sithik lah yang pancene duwene saithik ya alhamdulillah Mbah Raji ijek iso mergawe ra kata ngarit pemirsa ya iki mang ya nek ngarit ki langge 10 wulan kok pedhete makne iki lah piye kok ora ngambil bathine wong mergawe 10 wulan ki ya suwe ngono pemirsa ya imang Pak Amel Mbah Raji ki sakjane nek mangke ape neng baru dhewe Pak Amel ora tegel ya ki mung ditutno digoncekno pemirsa karo montore sing roda 3 kuwi gak tegel. Nah, Pak wis tuwek pemirsa kok neneng baru, kok neneng apa-apa, sapa sing di ngono wedi dipaidu ngono. Muga-muga selamat. Kok muga-muga ya oleh bedhet. Ngono pemirsa. Dongaku ya serene apa-apa. Memang tuku jajan lho, iki jek anget. Urung dipangan, wong lanang kok tuku jajan. Pak Amel memang kan ngantar anake lak wedok. Senengane golang-galing. Eneke ngene iki nang mbok kamera mbok cepu aku ya ora takon. Lho jek anget. Ngomongi ya lagi berangkat. Wis dongakne pemirsa ya Mbak Raji muga-muga diparingi sehat, kewaras. Iso ngingoni sapine, iso modot, iso dicipuk hasile ngono kuwi. Hasile apa ya hasile dhuwit ki men nek ngingoni. Ngono nek tanpa ngirik dhuwit rugi. Ngono. Aku tak ngicipi. Golang-galing lho, ki mang Mbak. Bojone ya ora nek tuku golang-galing. Aku ya duwe kaya mateng awake murah. Lho iki lho tenan kok masa tak dudono. Ora ndiwit duwe pelem. Tak berani mateng iki. Ya wong iku murah awake Isma. Tak dudono pemirsa. Salane ora mateng. Mak tak mek jongokan. Umbah. Ki nek sing mateng ki sing konggone anu. Dari Morah ki bojone Dening Gandeng sing lho rewange Bapak Amel. Wis mateng kok wanya mangan. Ora tak imbu bekas sak pira. Wis selone wis mateng. Selone urung. Awake Dening Gandeng 5. Awake bature anak wedok Tanjo ya lik 4 apa pira. Ben dalu pemirsa nek dalu ki enak. Ki lagi mateng loro. Tak delok. Awake Isma ke loro, pantane dindum-dum, dulure ngumpuk. Yo ki ya mateng. Iki ya mateng. Ini kan iki wis 3 dina tak ben lho pemirsa. Mateng tinggal makan kene awan-awan. Iki salane urut. Iki dari koncone. Iki konggone Isma, lho malah urung mateng. Iki konggone koncone diparingi 4.
Oh, koncone padha baik-baik. Wis tak adani neh. Tak bene pemirsa. Dikarbiti sak piro. Terima kasih karo sing maringi. Pawan. Gimana nanti lanjut pemirsa. Itu kono panganan kok. Biar mateng. Wong nek tuwek ki mateng dhewe. Dikarbit ki kaya sarinjing wong saiki. Tapi ya makasih upaine dalem. Nek maningi ndek nane kok. Mare mentah. Terima kasih kalau Pak Amal. Nemah tinggal di panganan. Langsung tak pangan dadi nek dipangan ki sing nukokno ben legowo. Kan ndek ya seneng golang-galing. Tumbas ya padha dipangan pemirsa dadi ya ora merlokno iki dadi ki ya sama-sama dipangan. Nah, kok nanti lanjut. Sono yo, nggih. Matur suwun nggih. Dadi cilik pemirsa. Alhamdulillah teko. Lha tebon konti ki, Mang? Lagi nyuwune Mbah Raji yo ngene iki pemirsa. Apa tak ndek iki pengen tuku neh ora anu kon tuku. Kan lebih lah Mang Mbah nek anu. Pitik wis anu apa rong? Mudun. Ya kaya ndek kae pemirsa cuma iki pegon ndek kae Brahman. Wis minggu. Dadi iki 8 loro sing 200. Sing 200 kuwi treke kendaraane. Dadi iki badine bolong 204 juta. Jadi tuku nang pasar baru. Pancene rego ndempen tuku konjo kae yo ngene iki sakmene iki. Ayo pancen iki ya dadi mengi iki ya diopeni bendina pemirsa. Opene nganggo apa ya trimo pakan ngene iki nek nganggo katul ku ya ora maneh sing ngoni. Cilik ya, Pak. Ndek kae sakmene Dek sing tapi kan kae Brahman pemirsa lha iki kan pegon. Abang ulune tongore. Tongore ireng ki pegon jenenge ngene iki. Wis muga-muga tak dadono dadi gedhe dadi pokoke wis muga-muga dadi lancar sing ngeritke sing ngingoni. Lancar sing diingoni. Cilik. Di anu tak weno fotoku didadar. Jadi roh nek telu iki jare urung medun. Apa ngendok? Medun. Urung ngendok ki, Mbah. Lelote 2 dina kok, Mbah. Arahe ya games. Kuwi lho Jiko, tutup lho. Kuwi kek dhuwur ada pakan kuwi, kek dhuwur kono. Ngata nek. Iki wis petatan pemirsa. Dadi iki ya ora rada wedi nek kuntet ngono lho. Wis metat Mbah ki ya. Kaya ndek kae. Mbah. Baru cilik, Mbah. Cilik ya. Sakmene iki pegon kok, Mbah. Kayak yo. Kayak ya kae sakmene cuma kae menang Brahman. Lah iki rake pegon ngono. Lah rego kok pasar Mbah beda karo rego nang omah. Ora ndelok rono kok. Kan duwe. Engko gedhe dhuwit gedhe wong iki perlu dibereti kok. Wis sementara ra ilang anu lajere ya Mbah ya. Ah, lagi penjro modot. Heeh.
Ki nyapa. Wis nyampe. Lah tak golek iki sing Sekitar 45-an ya. luweh. Wah yo. Wis metrat kan nang 6 lan ya Mbah ki. Bunga-bunga kok mangap kok. Nek mitrat data iki pola ae, Mbah. Adike mau 8 tahun. Ngak-ngok. Kuwi misah dadak iku kuwatir ngono iki. Iki kebecat. Gak gelem. Gelem nok lah tarae wong pedet kok. Kok panas kok. Ya beda karo Kok gelem. lha kuwi wis gelem nok. Lah tarae mangane pedet ya beda Mbah karo nek wis gedhe. Mas iki 9, 8, 10 bolong. Ki. Elah. Angger sing penting bateri ya diobetno, Mak. Lah. Ya dongane ya kuwi. Karo sing diingoni, karo sing ngingoni dongane muga-muga. Sampeyan sake harus dulu. Aku wis ra iso ngebitno iki. Eh? Gak iso ngebit. Kesel bit. Andang gula kok nang bit. Ora iso. Wong wedok Mbah tenagane wong wedok ki. Aku pikir-pikir. Nek wong wedok nek kan kareng Nek ndoke di sini. ngendhok karo urung ngendhok ki, Mang. Pira 8 pira? 8 pas. 8 terus montore 200 Mang dadi. Saiki mau saiki ki apa-apa bayar dhewe. Ayo kok kain bayar kok. Nek kan sing untuk dhuwur sithik ya, Lek. Lah nek kene wong joke bayar 100 kok apa nika baru. Dremban niku aku seneng masamu gremangan niku lho. Dremban. Mak kok nek golek apik sithik, apik jos ki dhuwike ya ngono bae. Lah iya. Kalau 8 apik. 8. Rego 10 sapi ya, Jero. Wis. Oh, yes. Halo ditiliki mangatemi pemirsa. Tapi lawanan bentuk. Betulan mak nih. Terus ditiliki baru lho, alhamdulillah pemirsa padha ditiliki. Lho sapi rego piro? Ayo. Tetek sapene nyemplis. Apa sebenarnya gede. Aku ndek kok nek gembrambyang ndelok rene. Golek iki tak kon ku lho Mak sing wis petotan. Ora mangap. Ben gak pola ae, Mbah. Wayah yo wayah ngelah yo, Lek. Yo ki. Ini ki darah kawin kok yo ya. Lek. sapi darah pola akeh Mak ngene iki Mak. Kok pola akeh? Kuwi lho tunggale akeh. Kene nang kene perang-perang anak modot Mak dikeki mangan, Kok banyak terus ae. keki ngombe. Mangeteme iku ya pengen duwe pemirsa cuma sing ngarit ki lho wong wedok ki tenagane wong wedok kan kaya wong lanang. Wis parman yo ngarit yo. Iya. Di loro ana wedok. Aku pengen yo tetep ngarit Lek. Ngarit masak nek sing masak dhewe. Masak. Fitri. Heeh. Lah sih kan sadurunge wis ngarit kok rambayani Aku le, cara Mbah. ngarit iki gak iso Lek. Nek damen arek kene aduk yo tuku damen nak gelem tuku sapi tapi aku ku yo pikir-pikir soalnya engko nek enek wong Lah, sose kaku kondang anu Lah, malah iya. marahi dereh naik. Iya. Ngono lho Lek. Nek pokoke intine nek tenagane wong wedok ki terus tenang Mak. Ora kaya wong lanang. Kandangnya sapi di keramik kan. Alah, turaturan deben dikelompokno, dibenekno. Wes sebenarnya kene celong, mak geremban no. Iya, Ngene iki apa muga-muga nek ya. gedhek lek aku seneng gedhek. Iya hak sarau. Dek kae bentuke ya ngene iki ya, Mbah. Konjo kae ya ngono. Sapi Bang. manut iki. Ora wetenge ya rada gandos tare ya petatan. Sebenak Ya wis gede. cilikne mah parah ya. Heeh, ndik ngono ya, Bang. Ndek ngake ra seneng blas. Terus ki apa digo mulai. Lho. Bos. Terus moro. Nek golek Mas. Iya, Lek. Takon ngetero, Mak, ape dhewean iki wis tuwek kok ndang piye takon ngetero tare mang terno mel Pak Eturno. Kok Dah mumpung ya prei. tare tak nyetur wae kesempatan prei. Hari apa kok prei iki Jemah. Jemal lah. Jemah prei ya. Bature ya prei iki. Dadi melok prei, Mak. Aku mau kok rame-rame delok. Pokoke berkah barokah. Cilik-cilik rak kaya pisanane sesek dadi akeh, dadi gedhi ngono lho pemirsa, yen dadi akeh iki yo. Dadi kan dibenahe kon anak-anak. Lah engko sing ngingoni anu piye? Ngene kok ndak kan kabotan. Nek aku mbiyen ya anak-anak Mbah Jike ya anak terus ya urgen kan ya. Kae cek kuat, tenagane cek akeh, Mak. Sapine cek anak lanang-lanang. Wis pemirsa ya durasinya sudah banyak. Yo kan nanti tutup. Yes, terima kasih sudah mengikuti. Pokok ya hari-hari ini Mak ngene iki ya. Mak ngateme tak syuting, Mak. Pokoknya diberi kesehatan dan diberi kemudahan pemirsa Yamani pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak di belakang.
Dremban kok atik manut ketok ya.